Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinage malih kaliyan kula Pak Adi wonten ing pawiyatan basa Jawi. Ing dinten sakmenika kula badhe mucal kelas 8. Materi ingkang badhe kula andharaken ing dinten sakmenika inggih menika KD 3.3 menelaah teks berita utawi pawarta wonten ing SMP Negeri Sekawan Doso 3 Semarang dening kula pribadi Muhtadi SPD. Semoga para siswa ngatosaken ngantos titik paripurnaning pawiyatan ing dinten sakmenika. Nuwun. Salajengipun wonten ing KD 3.3 menelaah teks berita utawi pawarta, indikatoripun monggo setunggal menyebutkan kata-kata sulit dari teks berita. Nomor kalih mengartikan kata-kata sulit dari teks berita. Angka 3 menjawab pertanyaan dalam ragam krama. Nomor sekawan menuliskan pokok-pokok isi berita. Salajengipun tujuanipun dari pembelajaran angka setunggal dengan mendengarkan dan menyimak berita, peserta didik dapat menyebutkan kata-kata sulit dari teks berita tersebut. Kemudian yang kedua, dengan mendengarkan dan menyimak berita, peserta didik dapat mengartikan kata-kata sulit dari teks berita tersebut. Kemudian yang ketiga, dengan mendengarkan dan menyimak berita, peserta didik dapat menjawab pertanyaan-pertanyaan dalam ragam krama. Kemudian yang terakhir, yang keempat, dengan mendengarkan dan menyimak berita tersebut, peserta didik dapat menulis pokok-pokok isi dari berita. Makatan kala wau jlentrehipun samangke dipun gatosaken ngantos paripurna. Para siswa, ing dinten sakmenika cakupan materi ingkang badhe kula andharaken inggih menika kanthi irahan pawarta utawi berita dipun tegesi utawi dipun jlentrehake bilih berita utawi pawarta menika laporan kedadian utawa prastawa nggih peristiwa kang narik kawigaten lan disiarake kanthi cepet lumantar radio, TV, internet lan media liyane. Saged mawon lumantar lisan menapa dene tulisan. Nggih. Unsur utawa perangan-perangan pokok pawarta ana 6 kang diarani gangsal W plus tunggal H. Menika cekaan isi saka basa manca Inggris nggih, yaiku angka setunggal. What tegese apa kedadian pawarta kasebut. Nomor kalih wonten who sapa pawongan kang kalebet ing kedadian kasebut. Salajengipun angka 3 wonten when tegesipun kapan kedadiane. Terus angka sekawan wonten where ing endi kedadiane. Lajeng angka gangsal wonten why kenapa, apa sebabe ginio bisa kaya mangkono. Angka 6 menika wonten how tegesipun kepriye lumakune cerita ana ing kedadian kasebut. Nah menika rumus berita. Saderengipun jurnalis napa wartawan ingkang pados berita kedah sangune kedah niku wau rumus gangsal W plus tunggal H kados mekaten. Salajengipun samangke dipun gatosaken menika wonten tuladha berita mawi basa Jawi. Menika wonten TV nggih. Wonten TV sumangga dipun jinglingi kanthi saestu lan mugi-mugi para siswa saged paham utawi mudeng menapa ingkang dipun andharaken ing berita kasebut. Aparat kepolisian kasil nyepeng pelaku ingkang mejahi sunggaling siswa ing Semarang kanthi tatutu Jepang ing badanipun. Salebeting pacemengan menika, polisi kasil ngamanaken pelaku kanthi barang bukti gaman ingkang dipun ginakaken kangge mejahi korban. Pelaku asmanipun Bagus Aditya alias Ucil, 21 taun, warga Kuningan, Semarang. Kasil dipun amanaken sasampunipun mejahi Dian Fakih Putra, 16 tahun, warga Srondol Kulon, Semarang ing wewengkon Pompotoyo Kuningan, Semarang Utara. Prastawa menika kadadosan awit wonten ing keker antai kelompok korban ingkang cacahipun udakawis 8 tiyang kaliyan rumaja warga Kampung Baru Tikung. Pelaku ingkang ewa semanten nembe sare kagugah saksamunipun mireng wonten keker ing ngajeng griyanipun.
pelaku ugi nyobi naken-naken saperangan kancanipun. Saksamunipun pikantuk biawara menawi kampungipun dipun luruk dening kelompok korban, pelaku ingkang padinten minangka security ing wewengkon Tanjung Emas lajeng mendhet gaman lan madosi tiang-tiang ingkang luruk. Eman kagem korban Dian Fakih Putra nalika nyobi mlayu sareng kancanipun montor ingkang dipun titih. Moko pelaku ingkang duka lajeng nucep korban ambal kaping kalih. Saksamunipun nucep korban, pelaku ugi lajeng wangsul ing griya. Pontene korban lajeng dipun tulung dening kanca kancanipun ingkang dipun beto tumuju rumah sakit, ananging nyawanipun boten saged tinulung. Dan bangun tidur, saya nangis. Saya tahu, langsung saya spontan ambil saja. Saya mengejar korban sampai jembatan. Terus korban mau naik motor, saya sabet. Dan kami juga dari Polsek Semarang Utara sama-sama di sana untuk mencari, mengolah TKP dan lain sebagainya, sehingga pada saat malam itu kita adakan gelar secara kecil-kecilan di sini, sehingga dari gelar itu menemukan semacam titik terang, sehingga akhirnya perjalanan daripada penanganan perkara ini kurang lebih jam 09.15 besok paginya ini tersangka sudah bisa kita amankan. Kecil pelaku, polisi ugi ngamenaken montor kagunganipun korban sarta gaman ingkang dipun ginakaken pelaku kangge nucep korban. Kangge nanggel jawabaken tumindakipun, pelaku pun ciret pasal 3 gangsal setunggal lan pasal perlindungan anak kanthi ancaman hukuman paling dangu seumur hidup. Yeni Nugroho, Semarang TV. Angkatan kalau wau nggih tulodo berita lumantar TV ingkang sabut dipun tingali. Salajengipun para siswa kedah mangertos pitakonan-pitakonan ingkang badhe dipun andharaken ingkang magayutan kalian unsur utawa perangan-perangan pokok pawarta kasebut. Ingkang angka setunggal nggih menika wonten pitakonan WOT. Apa kedadian pawarta kasebut? Berita kalau wau tuladane nopo? Irah-irahane nopo berita kasebut? Wangsulanipun nggih menika kasus mejahi siswa, pelaku kasil dipun amanaken mekaten. Angka kalih wonten pitakonan malih. Sapa pawon kang kalebet ing kedadian kasebut? Sapa iki berarti sing ditakonke berarti wong, pawongan sapa wae. Wangsulanipun nggih menika pelaku Bagus Aditya alias Ucil, 21 tahun, warga Kuningan, Semarang. Lajeng korbanipun Dian Fakih Putra, yuswanipun 16 tahun, warga Serondol Kulon, Semarang. Nggih, salajengipun wonten pitakonan malih, tegese kapan kedadiane? Kapan kalau wau beritane? Wangsulanipun udakara tabuh 21 gangsal 11 WNIK menika wekdal nuswantara iring kilen wanci bengi. Nggih, lajeng salajengipun tegesipun ing ngendi kedadiane? Berita kalau wau ing ngendi? Wangsulanipun ing wewengkon Pumbatoyo Kuningan, Semarang Utara. Nggih. Salajengipun tegesipun kenapa? Apa sebabe gini bisa kaya mangkono? Wangsulanipun dene ora trima yen kampunge diluruk utawa digawe geger dening kampung liya. Nah, niku sebabe ngoten. Wonten pitakonan ing Kampung Kasan wonten kepriye lumakune cerita ana ing kedadian kasebut? Menika jlenderanipun kathah ingkang pitakonan bagaimana kepriye? Wangsulanipun nggih menika dipun jlentrehake mawon kang jalari wiwitane ana geger korban. Kang jalari wiwitane ana geger. Korban lan kancane kang cacah 8 tiyang kalian remaja Kampung Baru Tikung. Pelaku nembe sare kagugah sanalika mireng geger ing ngajeng griya, lajeng mendhet gaman lan madosi tiang-tiang kang luruk kasebut. Eman Dian Fakih nyobi mlayu sareng kanca-kancane
banjur motor kang ditumpaki mogok. Sanalika pelaku nuncap korban ngangge gaman ambal kaping 2. Korban dipun tulung kanca kancane dibeto dhateng rumah sakit. Ananging nyawanipun boten tinulung. Tabuh 21 dalu polisi kasil ngamanake motor kagungan korban lan gaman pelaku. Pelaku kajiret asal perlindungan anak kanthi ancaman hukuman paling dawa seumur hidup. Makaten menika. Nah, menika pitakonan-pitakonan nggih rumus gangsal setunggal H ingkang dipun andharaken wonten ing materi bab berita. Sangune nggih niku gangsal setunggal H ngenten niku pitakonan-pitakonanipun. Tututan utawi kesimpulan. Pilih ingkang angka setunggal pawarta berita utawi kabar yaiku kedadian utawa prastawa kang narik kawigaten lan disiarake kanthi cepet lumantar radio, TV, koran, internet lan media liyane. Tututan salajengipun wonten pawarta kang disiarake lumantar radio, TV lan internet luwih cepet ditampa dingerteni masyarakat tinimbang pawarta kang ditulis ing ariwarti utawa koran, kalawarti utawa majalah lan media liyane. Unsur-unsur utawa perangan-perangan pokok pawarta ana 6 kang diarani gangsal plus setunggal H. Cekakan iki saka basa manca utawa Inggris yaiku what apa, who sapa, when kapan, where ing endi, lan why kenapa, kinio apa sebabe. Dene H cekakan saka how kepriye lumakune cerita pawarta. Salajengipun pokok-pokok pawarta utawi berita minangka dadi cengkorongan pawarta kang bisa dikembangake dadi pawarta kang ganep. Makaten kala wau. Menika dudutan nggih utawi kesimpulan materi ing wekdal samenika. Matur sembah nuwun malih kaliatan wonten ing candhaipun. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.